Anugerah Mandiri Jakarta bersama Putra Nada campur sarannya Indonesia. Warga Ngawi monggo, Madiun, Magetan. Buat Pak Nunui, buat Pak Isi, buat Pak Ani semuanya. Pondok Gede Bergoyang, keluarga besar Pulau Gadung, Kampung Jali semuanya. Sapa wong sing ora nandang uyung tetes sing tresno masis Solo rino aku jati nanging aku ra bisa ngjati godhong kates jati jampi tetes sing tresno gawe tombo ati pamujiku wong ayu uga seliraku rapi solali nadyan sewi kali tak tunggu lah kok saya diledek neng tata sing tresno to bu nyon sewu bar ni menika mangke langsung diatur ke titip tresno rasa tresno rino wengi nanging aku ra bisa ngancati waton kowe sing jalari nadyan aku wong ora duwe Putra Nada kaya bisa ngluluhke atiku rina wengi ra bisa turu yen kelingan solap lan guyumu nalikane jek semono kowe urip bareng karo aku saben dina antum katresnan bunga susah podo dilakoni tresno iki tak diteke jaganan nganti sak nadyan aku neng ado papane jim nika keluarga geng yang lagi nonton bareng matur sembah nuwun Pak Surono Polsek Tangan Gesi Seragen salam budaya nji Pak nji keluarga besar Cikarang Selatan pamujiku marang kowe muga bisa tentrem salawase nadyan ning
kowe. Ya sampun katur pamundutan saking sedaya pecinta live streaming di channel Anugrah Mandiri Jakarta. Lumantar Putra Nada.